kawuryan asri kadulu gagah gumrega gambira lampahing prawira tamtama hangangkat karyaning praja sembada wirutama sembada wirutama Raden Patiharya Sengkuni ingkang sampun medaling Jawi kang putra Tirta tinalang kula pun Karta Marma ingkang dados wakilipun kadang Sata Kurawarsa ngangklungaken jangga nilingaken karna nenggara mentah sabda-sabdanipun Paman Patiharya Sengkuni. Nuwun inggih Kanjeng Paman kula pun surtayu arsa sumadung dawuh. Iya ya nggih anakku para Sata Kurawa kabeh. Dina sak mengko mara enggal rungokno gatekno kang sarta nglakonana. Dina iki wa sing rembug aku lan gurumu Kakang Durna ngujuk-ngujuk marang satriya Madukara Si Janaka supaya murungake sediane anggone bakal duwe gawe mantu. Dene mantene ya kuwi Si Gatotkaca kelawan Si Pergiwa. Kabeh iki dilakoni krana sinuwun anak Angger Duryudana tinangisan karo ponakan Muatma Jendra Ngastina Si Lesmana Mandra Kumara. Lesmana Mandra Kumara dina iki lagi gandrung kayung-yun karo kasulistyaning warna putri Madukara Si Pergiwa. Mula iki mau ana kasatriyan Madukara Si Janaka wis sarujuk mbok menawa ponakanmu Lesmana Mandra Kumara dhaup kelawan Si Pergiwa. Iki tegese dedhaupane Gatotkaca lan Pergiwa sida wurung, Nger. Siyos wurung Paman. Iya pancen kaya mengkono. Nanging pirembugan aning Madukara durung rampung, iki mau kedadak ana tekane satriya Randu Gumbala bocah degleng Antasena. Sajake Antasena ya wis ngerti yen tekaku lan Kakang Durna gawe horeg ngicuk-ngicuki kahanan. Mula ora susah ndadak kesuwen Kartamarma printahna marang para Sata Kurawa kang dadi wakile para Kurawa nyeblakno klilip kang ngalang-alangi dedhaupane anak Angger Lesmana Mandra Kumara kelawan Si Pergiwa. Maknanipun kados pundi Paman? Maknanipun kados pundi? Antasena dipateni. Mula ora usah dadak kesuwen metu njaba. Pisan dandan kaping pindho nglumpuk kaping telu kabodholake. Nuwun inggih Paman ustahaken dawuh. Amit madal pasilan aja tunda Bima kang dadi lakumu Kartamarma. Kumrekang bala lumares
Yo. Thank you.
Bayak Prawadya Balagung ing prajurit mengsah gumregut tumanduk kang samya alumaris samya alumaris hanempuh raksagung hanempuh raksagung kusuma wicitra ing wasenggana piye Antasena Kakang Antarja Antasena kepiye sajake dedhaupane Kakang Gatut kelawan Mbak Yu Arimbi bakal ana sing dadi pepalang. Kusik aja waton kandha nanging kandha sing awewaton Antasena. Antasena janjane iki ana perkara apa Antasena? Ngene ya wa kapilan Kakang Antarja. Dina iki wis ana dawuh saka Paman Arjuna mbok menawa sak mengko dedhaupane Kakang Gatut lan Mbak Yu Arimbi dibatalake diwurungake kelawan Paman Janaka Weladara jagat Dewa Bathara. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon ler kincanging alis risang meweh andrung ing rembug wis gumathok antaraning Jodipati lan Madukara. Lah kok ana kedadeyan kaya mangkene iki janjane pamanmu Janaka nganggo dasar apa nganggo waton apa Antasena? Aku ora gumun kok Pakde, merga tekaku mrono wis kedisikan karo tekane Pendhita Durna lan Pati Sengkuni. Sajake Paman Arjuna wis kena pangicuk-icuke wong Astina. Antasena bisa kandha kaya mangkene merga Paman Janaka bakali tetep duwe gawe mantu nanging mantene lanang disalini saka negara Ngastina. Yen ngene iki ceritane iki wis cetha kabeh iki saka pokal gawene wong Ngastina Pak Danoman. Sigra bala kang tumingal perang jampo samya metali ler tatet wileting godhong danyu mangkung menguncang niti bincang sangat cimicil
Ladinya ngedali wuwus terus Tasara Wilaga kaya buta singa mregil. Antasena, piye Pakde? Ndak sawang kaya ana barisan segelar sepapan jangkep gegamaning aprang. Kae sajake barisane Sata Kurawa. Wela dalah, sajake Kurawa bosen urip. Aja karo nden gawe enggal dipapak ditakoni apa perlune Antasena. Hayo Pakde, tak derek ki. Handedel gayung gegono risang Ramandaya pati. Ana yaksa goncang krama namane Welakatak sini jejaki jroning are. Handedel gayung gegono risang Ramandaya pati ana yaksa goncang krama namane Welakatak sini jejaki jroning ware. Mbadha kolam tanpa tuwuk mina-mina jro jaladri mila gugu saben ari. Ikut ladalah bedhek putih ora pangling Hanuman Senggana Ramandayapati bocah saka lima Aswatama ngerti buron laronku ora ana kidang menjangan kang sumliwer ana papan kene dudu bangsaning kewan kang dadi buron laronku. Lah banjur anak Werkudara si Antasena sing tak goleki. Apa butuhmu lawan si Antasena? Antasena dadi pepalang.
Antasena dadi pepalang anggone anak Angger, Lesmana Mandra Kumara bakal dhaup karo kembang Madukara si Pergiwa. Dewi Pergiwa kuwi bakal kajatu krama kelawan anak Angger Gatotkaca. Kowe wong Kurawa, kowe wong-wong Kurawa kuwi wong jaba. Ora sah melu urusane Jodipati lan Madukara. Ora sah ndadak melu celeng boloten kebo latengen becik sumingkira yen kepengin isih ngemut legining gula. Yen isih kepengin nyawang soroting srengenge, edan kethek tuwek elek. Ndang bongko isih urip meger-meger. Sumingkira apa bakal tak lokke sak dosamu. 1000 bareng maju 100 bareng ambur sedan. Gedhemu cilik durmu ndek kopat kapita kebuntute ula tapeng ngejero kemanuk branjangan cengkang kandring kulitmu jemenggleng sudanmu. Yen pancen kuwi pendhita sekti tanpa aji teko tanpa meguru wateken aji copa mantramu. Tumpang sutepiat datamul sati kau cerak kontul salwan.
Sok balungmu. Hei. Anoman cekel bekuk diadeki isen-isen kebon binatang. Ayo cobanen ngejak pirang dina ladeni edan gembelo ndasmu remet dadi ndok pengamun-amun kowe cobanen. Pet tak tak bos wah wah hi
berkata Wadon layu gulungen genderamu bongko ana gegamanmu Ratu Sindu Jaya Jatra kang bakal magut ana bubuh ayo Hanoman Hontorjo Antasena maju bareng 1000 bareng maju 100 bareng ambrus lakon tak remet dadi kelalaring epek-epek kowe cah degeling Antasena iki sing tak goleki gawe gendera gawe kisruh ana Madukara kowe para kura sing gawe kisruh iki kowe rembug wis mathuk antarane Jodipati karo Madukara wong-wong Kurawa sing gawe geger gawe gendera misah antarane katresnane Kakang Gatut lan Pergiwa ora edep Gatut Kaca karo Pergiwa kasembatan Jatukrama langkana Kunarbane Jaya Jatra. Weh lah. Soroh nyawa. Ai. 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 Ah. Ai. La. Oh. Oi. Ai. La. La. Ah.
Hanuman malumpat sampun prapteng witing Nagasari. Mulat mangandhap katingal. But latalah. Layak to layak. Antasena kemlinthi tinemune jebul ana sing dekengi. Sing dekengi ora ana liya kethek putih mantan Gembong Senopati Swela Kiri, kethek putih tuwek keplek meh mate Hanuman. Dursasana paran. Nyimpang ngiwata nengen dudu kowe sing tak goleki ning Antasena bocah deklek. Ora usah goleki sing ora ana Hanuman kang saguh merantasi gawe nandingi dapuranmu. Edan pernah apa karo Antasena? Dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan babu kabar opo Edyan. Legan golek momongan Bu Punuk, golek pacangan marangi tatal Ngrajawa yo. Konangan Dursasana cencang jenggot kruncal-kruncal kuwi Hanuman.
Mati aku. Hanya bala Pandhawa myuk gumulung mangung sirih. Mangung sering sata Kurawa kambah kongke Surgatite. Paman Sengguni lonjong mimis lampahipun melar mingkus ingkang dados napasipun wonten perkawis punapa duh paman? Ngadheng ngaturi ketiwasan nggih. Sajake si Antasena mboten trimah dedhaupanipun Gatotkaca lan Pregiwa dipun wurungaken. Ketitik sakmenika para Kurawa dipun ajar, para Kurawa dipun pala ganteng. Kurawa nyuwun pengayoman nggih, Kurawa nyuwun pengayoman. Menawi mboten wonten handika Raden Janaka, kula kinten niki mengki Kurawa bakal tumpes tapis tanpa tabet awit saking tindakipun Antasena satriya randu gumbala ingkang murang tata. Antasena bosen urip kelakon tibani pusaka ora kendang derajat apa kowe? Mudiar keklekmu kowe. Jiwa manjing Yai Ridho mawur mangawur urahan ngaraning ajurit gong maguru gongso weladalah Yayi Antasena kendang kapracundang kenging dayanipun jemparing saking Paman Janaka kados pundi pamrayoginipun Wanoman weladalah ya jagat ya dewa ya Bathara nggih upami kang Paman Janaka dipun tandingi kula wasumelang punika dipun ginakaken srana para Kurawa murih ringkihing para pepundhen Pandhawa lajeng kersanipun wasenggana kadosa pundi becik nyimpang dalan kemawon nggih
Wong kalah niku mboten kalah kok, Ngger. Wong kalah niku mboten kalah. Kalian nderek memuji murih pedhut pepeteng menika enggal sumisih, Ngger, ngestakaken dawuh wong apik. Sang saya dalwara rasa biar lintang kumedhap Tisti sunyo tengah wengi lumrang gandaning puspita kareng iwaning pudyanira Sang Dwija wara ambreng lir swaraning Madu Branto manung sungsarining gempang wancine wus madya ratri dereng wonten ingkang cinarita amung Sang Hyang Candra ingkang jumedhul saking Arka arsa hamadangi jagat dupi tatasing kamantian diwasaning Sang Hyang Arka yekti wis wancine gara-gara mijil tirta kencana. Begegek ugek sadulita hemel-hemel lae. Nitik saking lagak lagon lagiyan ingkang benes saking padatan kadosipun wonten ingkang dipun penggalih sumangga kula aturi paring dawuh Dara. Semar menika minangka dados batur ingkang mengkuwerdi pangembating pitutur. Sinten ngertos, sinten
ngertos tutur kula sembur kula saged madangi pepeteng ngudari reruwet handika Ndara Abimanyu. Wa Semar ora gantalan suwe maneh kakangku sing ndak tresnani Kakang Gatotkaca bakal nambut silaning ngakrami. Sing kudune Abimanyu melu seneng nanging ana ganjelaning rasa kang mahanani kaya ora kepenak ati ning Angka Wijaya. Iki disebabake saka apa ya wa Badranaya? Ndara sampun goreh manahandika. Ndara Gatotkaca menika sampun asring nampi pandadaraning ngagesang. Wiwit bayi mula sampun kajedi wonten Kawah Candra-Dimuka minangka dados jagoning Dewa Amrunah Satrumurka mungguing wayangan. Dados menawi palakramanipun Ndara Gatotkaca niki mengke wonten pepalange Semar percaya pepalang niku mboten bakalan dangu mesti enggal saged sumisih. Sampeyan gondeli tembunge Semar. Sing arep ngrusak karo sing arep dandani niku mesti bakal langgeng sing bakal dandani, Ndara. Miyat langening kalang yuwanaglar pandamuncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga ing jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara Kakang Antasena kindang kapracundang tumibeng ing Bantala. Iki piye wa Semar? Kula aturi pinarak ingkang sekeca. Ndara Antasena kula ingkang badhe paring usada, Gus. Semareka den prayitna semuririh eka handalik titiyane gandayani Kakang Antasena kados pundi larah-larahipun ngantos paduka Kakang saged kindhang ngantos papan mriki. Waduh, Abimanyu ketiwasan. Iki mau bubar wae saka Madukara. Sak perlu nanjihake babagan pahargyan ing adicara temanten kang ora suwe maneh bakal dumadi, Yayi. Lah kok ramamu Kanjeng Paman bakal murungake dedhaupane
Kakang Gatut kelawan Mbak Yu Pergiwa iki kabeh bisa dumadi krana ramamu Kanjeng Paman Janaka kena urup-urupe wong-wong saka negara Ngastina. Aku bisa kandha kang kaya mangkono merga ramamu Paman Janaka tetep bakal duwe gawe mantu nanging mantene lanang disalini ya kuwi Atmajendra Ngastina Silesmana Mandra Kumara. Nganti tak rewangi aku aduta sing balung uleting kulit kelawan para Kurawa ewa dene Abimanyu. Ewa dene aku malah ditibani jemparing kelawan ramamu Kanjeng Paman Janaka Abimanyu. Rumaos kedusan kula Kakang Kanjeng Rama ngantos wantun nibani pengabaran dhateng Paduka Kakang. Ora kok Abimanyu ora. Aku ngerti bapakmu kae lagi lali Odi. Kae lagi lali. Muga-muga enggal pinaringan eling. Kula ingkang ngaturaken pangapunten awit kalepatanipun Kanjeng Rama Kakang. Wis ora perlu dirembug. Saiki bakune piye carane supaya perkara iki enggal antuk pepadhang. Minangka panebus kula ingkang badhe ngrampungaken dedamel punika Kakang. Piye seranamu Le? Kula badhe sowan wonten Jodimati. Matur kaliyan Siwa Werkudara mbok menawi kanthi cara kula matur dhateng pun Jodimati. Perkawis punika enggal saged pundhat Kakang. Ya yen pancen kaya mengkono Enggalo budal Abimanyu wa Semaraja negake marang lakuku. Kula ingkang tansah humiring lampah paduka, Gus. Gatot Hina subang iwang aruna kadinetraning anggarapu sadaning kukila ringkane gara kageter niki tunganing gunglir wuwu sing binibanca Gatot kula wonten dawuh Rama Kyai sadurunge kuwi netepi gapuraning bebrayan kuwi bakal tak sangoni kawruh sumurupa wong lanang kok wani rabi mono kudu nggondheli patang perkara catur perkawis kala wau punapa kemawon dhuwur Rama Kyai siji wisma loro curiga telu turangga papat kukila kula nyuwun dawuh mungguh jlentrehipun kados pundi Rama Kyai. Wisma kuwi omah kuwi sipate ngiyupi lan ngayomi sing manggon ana kono. Yen udan ora kudanan, yen panas ora kepanasen.
Maknane wong lanang kudu duwe sifat wisma, kudu paring pengayoman marang keluarga, utamane marang bojo lan anak. Kapindhone curiga. Curiga kuwi keris-keris kuwi wujude gegaman utawa piyandel. Tegese wong lanang kudu duwe piyandel nyukupi kebutuhane keluarga. Angka 3 ya kuwi wujude turangga. Turangga kuwi maknane jaran-jaran kae playune banter. Maknane wong lanang kudu banter pamikire landhep sing dadi panggrahitane. Wekasane wong lanang mau bisa ngrampungake perkara kalamunta sajroning bebrayan mau lagi ana perkara. Ewadene sing pungkasan wong lanang wani rabi kudu duweni watak kukila utawa manuk. Manuk kae swarane apik bisa gawe sengsem sapa wae kang ngrungokake. Tegese wong lanang sajroning omah-omah tembung sak tembung kudu dijaga. Aja nganti gawe tatu atine wong wadon. Jalaran wong wadon kuwi atine alus kesinggol swara banter sithik wis keronto-ronto. Nun inggih Rama Kyai. Sedaya dawuh pangandika paduka badhe kula estokaken. Yen wis madhep mantep sing dadi rasamu. Aku dadi wong tuwa wong bisa ndedonga lan mangestoni. Muga-muga anggonmu bebrayan besok kalisa saka rubeda lan pangrencana apa wae Garot. Anut laguning Kurawa nguni patine Sang Abimanyu kena ing cidra ing bocah Plongkowati Bimanyu teka ana kasatriyan Jodipati nuwun inggih dawa ana parigawe apa unjuk aturwa mundi dawuh saking Kanjeng Rama Janaka mbok bilih dedaupanipun Kakang Mas Gatotkaca lan Mbak Yu Pergiwa dipun wurungaken wa. Waduh Kanjeng Rama, lelakon punapa ingkang kula sandhang kok ngantos kula gagar wigar anggen kula badhe palakrama kaliyan Yayi Pergiwa. Wah, aja sambat karo aku. Aku ora mudeng apa sing dadi karepe Janaka. Ning nyatane kedadiane kudu kaya mengkene. Mbok menawa kurang nggonmu tirakat bocah ora gelem poso, ora gelem melek, ora gelem kungkum. Dadine bocah ya kaya kowe kuwi. Rabi kari ngenteni dinane wae dadak batal. Rasudi duwe anak aleman minggato tekan Jodipati. Dewa.
lakon sing ndak lakon ya abote kaya mikul bumi. Layak to layak durung suwe kae Gatotkaca nate ngimpi kasatriyan Madukara kena dayane ngombak utawa banjir tinemune jebul paman Janaka mbatalke anggonku dadi dedaupan lawan si Pregiwa Dewa. Banjuten nyawane Gatotkaca timbang aku nyawang Pregiwa rabi karo wong liya. Wong lanang ecek-ecek iki piye jane? Wah Prabu. Rikata sang Gatotkaca tinon mapakareka suta tekabira Kresna. Kapejahana kemawon kula Wa Prabu. Tinimbang kula nglampahi lelampahan ingkang kados mekaten remuk batin kula. Osik to. Ngene iki aku malih kelingan rikalane kowe biyen lagi lahir wis dadi jagoning dewa. Ragamu bae dumadi saka tosan lan gegaman. Lah kok saiki kowe rabi batal wae kok nangis iki? Wong lanang kuwi luwih jembar tebane, wong wedok wenang nolak, wong lanang menang milih. Ki lho wis ngumandang. Kare waca kula wonten dawuh. Karo dene jagat iki ora mung sak godhong kelor, iki isih akeh wong wadon. Kang ayune ngungkuli si Pregiwa nanging batin kula mboten kenging dipun selaki. Yayi Pregiwa ingkang saged mlebet wonten manah kula dewa. Osik to. Nek cara nom-nomanku dhisik bapake utawa ibuke ora nyetujoni colong gawa lunga. Paduka ingkang kula anti-anti pangeran. Biyo ngemban. Wonten dawuh. Tak kei 50.000 tukokno rokok ning Tulungagung. Yo adohe yo. Yo adohe. Aku marani Pregiwana kene aku mung arep ngucapake selamat menempuh hidup baru. Moh. Wong tak enenge patiku nek lelakone kudu kaya mangkene ayo kawin lari pangeran. Karo mlumah ya angel karo mlayu. Duh bojoku wong ayu lah kae lho bocahe. Pun kakang sing teko nduk. Kowe kok malah ning kene ro Gatotkaca piye karepmu ayo Tut minggat tekan kene. Aja ngruswi calon bojoku. Lakon rabiar Pregiwa yen wis bisa nglangkai bangkine Gatotkaca. Lho ngecak keker kowe.
rai depisin. Wis ngerti dedaupane batal kok isih meksa menteng kelek ngendhandake. Pergiwa badhe kula belani ngantos tetesing getih kang pungkasan bosen urip parat. Campur Dananjaya ana apa wonten daya angin ingkang goncang raga kula prasasat linala sanotot bebayu kula nyuwun pangayoman ka Prabu. Lho, lah siadi bubar ngopo kok iso mengkini? Badhe ngukum Gatotkaca. Perkarane kula wurungaken dedhaupanipun kalian Pergiwa piyambakipun boten trimah. Njur anakmu arep kok jodoke kalian Lesmana Mandra Kumara. Lah iki kowe ya ngawu-ngawu gawarok Janaka, kowe kuwi satriya lho, Di. Rembug wis gumathok dina wis dadi, lah kok si Gatotkaca arep kok batalake dosa ngono kuwi, Di, dosa. Jal saiki aku arep takon siadi bisa mbatalake dedhaupane Gatotkaca kang sarta Pergiwa jalarane apa? Ngemban dawuh Guru Durna awit Gatotkaca upami palakrama kaliyan anak kula tembenipun badhe nemai bebendu. Kok iso ngono? Itungan Pancasuda. Yayi, kowe kuwi kudune tanggap ing sasmita. Begawan Durna kuwi sapa? Patih Sengkuni kuwi sapa? Kuwi wong-wonge Kurawa. Bisa den arani dom sumusup banyu. Sing arep duwe gawe iki ndodipati karo Madukara. Lah kok wong Jaban Rangkah arep melu-melu. Wong Jaban Rangkah iki arep rusak kanthi pengajap ringkihe Pandhawa maneka warna carane. Klebu nganggo cara mbatalke dedhaupan iki. Aku gumun karo kowe Janaka. Jare Kresna karo Janaka ki ngibarat suruh lumah lan kurepe yen dinulu beda wujute, yen ginige tunggal rasane. Nanging apa nyatane kowe luwih percaya karo wong Jaban Rangkah kanthi dasar-dasar hitungan kang ora cetha wujud lan nyatane. Inggih kula nyuwun pangapunten kula nyuwun dipun maluyakaken. Ya jeneng sira Nyai bakal tak maluyake. Nanging tak jaluk yen pancen Wisnu kuwi binelah panitise marang Kresna lan Janaka. Rampungna perkara iki kanthi kawicaksananmu. Buta jenengmu sapa? Prabu Yaksa Pradana saka negara Tunjung Langkaban. Kowe sapa? Aku Pergiwa saka Madukara. Oh iki ta sing jenenge Pergiwa. Wah, jebul ya ayu tenan. Sekawit aku arep mateni Gatotkaca, mergo kowe arep dadi cuthune Raden Lesmana Mandra Kumara. Ning bareng tak pikir-pikir tak rewangi adus getih tibake wong ayune kaya ngene kok njur arep dirabi wong liya. Luwung tak rabi dhewe. Ora sak kok belani adus getih aku rabinen wae buta. Tenane
Aku wis padha ora senenge karo Gatotkaca pemeneh si Lesmana Mandra. Kumara aku gawanen lungaku rabinen. Ayo tak pondhong nyemel tak boyong ning negaraku. Larata saking kutha Sagara-gala yen tan hamutusa sahang sri ing Lesmana Mandra Kumarlan Gatotkaca wis cukup anggonmu rebutan perkara pergiwa nganti kowe lepya dina sak mengko pergiwa mapan ana ngendi. Kula dingali saking katebian wayahe pergiwa dipun pondhong kalian wujudipun Ratu Buta paman. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Sapa wae bisa ngayunake pergiwa yen wis bisa nggawa baline pergiwa. Kula ingkang sago paman. Yaksa Pradenta. Iki Raden Lesmana. Ya pancen bener wijane buta goblok apa piye? Kowe tak bayar tak kongkon supaya mateni Gatotkaca lah kok malah pergiwa mbok gawa lunga wo buta elek kowe. Pergiwa ki ayu timbang kok rabi luwung tak pek bojo dhewe. Wo buta ora buta murang tata. Kelakon mati dening Lesmana Mandra Kumara. Kowe sing mati ana tanganku. Ah. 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 Hey. Ah. Ah! Hey! Hey! Ah! What? Ah! Go! Go! Ah! Hey! Ah! Ah! Good! Ah! Ah! Sing peteng sampun padhang, sing ruwet sampun udar. Patinipun Prabu Yaksa Pradenta tegesipun paduka ingkang badhe pinala kramakaken kaliyan penggarwapun Dewi Pergiwa iya wa Semar. Banget bungah rasane ngatiku nggih. Mugi-mugi lelakon Gatotkaca krama ingkang kagelar sedalun atas sageta damel kaca benggala ingkang becik. Saged tinulada ingkang ala katuta barat kang sarta lisus. Mugi-mugi lakon Gatotkaca krama saged anyembuhi katentreman sumrambahipun ingkang dalu sakmangke sampun kasembadan pinalakrama nuwun inggih punika Mbak Yunabilah, Revalita Andini kang sarta Kang Mas Joni Siswanto dadosa kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sak pengker kula menawi wonten lepate ngatur saha klinta-klintuning tumindak Semar sak kanca nyuwun agenging samudra pangaksami billahi taufik walhidayah waridha wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.